rasa tresna kang manunggal. Ya, terus kota kelaten lan bocah lanang wedok mau asale saka Klaten lan Kediri. Oh iya, terus kaprah si nebet arni saya cetha Arni. Oh, ngono terus samya mesem lan ku moyo samya mesem lan gumu itu kese ora mung sing nglakoni tok sing mesem guyu, sing nonton penggemare ya mesem gulu, pengiki siap karpet nggih gulung-gulung. Terus tan kabandung ing rasa rasane wis ora kena bintung. Ya. dadya katras nan sejati Dadya katresnan sejati. Ya, terus Moga langgeng pas gong tibane ompak dangdute. Ya, muga langgeng terus tansah lestari wis ngerti nduk, tembang kuwi nggih sapa ngerti ora? Sampun, Pak. Nggo sapa? Damel kula kali Mas Ardi to. Lah iya. Wis ngaku dhewe. Kalih kalih Pak Dodo. Kok iso? Nenten widodone kok. Oh iya pidodo sing gaweke lagu. Iya, ya. Rasa tresna. Oh, rasa tresna. Heeh. Kang wis ora kena binendung, ya gairah anak muda. Ya. Yo. Kaya apa? Dek, bacutke dangdute. Ya, rasa tresna. Yuk. Ayo, semenang deh.